Besti, aku Meilina. Jangan lupa mampir di YouTube channelnya Handok Kondok Channel. Dan jangan lupa share, like, komen, dan subscribe. Opah mateni bocah yen urip golek duit timbang sing kerene ayo bangun negarane jas muka ikut melangkut sama juga sami mawon plerak disamirke omahe cedak ra ngapirke pitik cilik sampane kebot sing tak lirik bojone nonton sluku-sluku pada elo si Rama menyang Solo oleh ngebayang mondok pancen ditrolo lopah wong mati ora opah yen opah mateni bocah yen urip golek duit larak disamirke omahe cedak ra ngamirke pitik cilik sampane kebot sing tak lirik bojone nonton sluku-sluku pada elo si Rama menyang Solo oleh bayang mondok macet ditrolo lopah wong mati ora opah yen opah mateni bocah yen urip golek duit timbang sing kerane ayo bangun negarane jas buka ikut pangkat sama juga sami mawon ora mantare mabur gede rodane kelak cewek sing gede dhuwur gampang sarilane sumilir banyu ning segara isih pudak banyu ning kali kula seneng ampun dimenggah nganti mati kula lakoni ya rasane turan ngombe tajen lagi rasane kaya ngene wong barang sinden wirangi sental lagonane ora montore mabur gede rodane kalan sawang sing gede dhuwur gampang sawilane sumilir banyu ning segara
sluku patok patok elo si Rama menyang Solo lah payo bondo menjadi lolomba wong mati ora obah yen obah menteni bocah yen urip golek duit sluku patok patok elo si Rama menyang Solo lah oleh payo bondo menjadi lolomba wong mati ora obah yen obah menteni bocah yen urip golek duit kaya ngene rasane duren ngombe tajil lagi rasane kaya ngene wong marang sinten wirang isin lakonane ya sarta rukun gawe kang yung dadi srana iku dandan jemu nyawiji ing panemu jodonge lebu tansah kandro-kandro wadrina wengi tansah kandro-kandro tansah kapara nyata kandro-kandro kuwe jine kemakmuran
panjonglang waro ing ikul macan mangap megap-megap bujang kanong balya kiprah wis cocok ngagunan riap ranyata gawe gembira slempret slempret ngempol wongkol kendang rial ketimpang imbal bonange loro slendro slempret melok jaran ke panyongklak waroe ikul macan mangap megap-megap bujang kanok alya kiprah wis cocok ngagunan reyang ranyata gawe gembira Kidul tatah Jawa temununge ana segara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kendhan saben wayah rana jalma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiyane pasuryan dewa rana tandingi katon sumunar uga nek semake rager dewa bisa nyeksekake ning sisih kidul tanah Jawa temununge ana segara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kendhan saben wayah rana jalma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiyane pasuryan dewa rana tandingi katon sumunar uga nek semake rager dewa bisa nyeksekake
sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah mbok mateni hatiku candane alasane laki sapa wong sing ora gelem kadung tantan kowe